enthonging Paluwatindo wangsiting kakung kawragang anjra sabdaning sapa kakluru asauran samono paneh rahina mego banggaton sumirat lirene troning sarira apuh wetan soroting haruna amarang mangsa padha ana kawitan taun candra sekala wis purna mangsa kasanga wis ndungkap mangsa manyura kang mangkono wis ndungkap mangsa manyura kangge ucap inggih menika to warnanira wonten ing negari Giribraja inggih wonten ing Magadha dasar negara dhuwur kusih jero tancep adoh kuncarani tur kasuwure mangsa praja pauta sinten kang ngrenggani praja Magadha tuhu punika jejuluk Prabu Jarasandha ya Raden Jaka Slewah Ratu Gong Binathara Abala Raja tur Sekti Mandraguna pewasan tinatah mendat dinara menter binedhil ndondhil tirumbak lakak-lakak halang bantal ndelosor wadakya mangkono sang nata nembe nandhang prihatin emeng ing penggalih awit pasupenan ingkang dereng kawedhar mangkono griya
animbali keng putra kinasih pun Raden Jayaksena pekaten wijiling pangandika ing dereng kawa sing lathi para sahabat yang sopo milih kanggo lati kang kataman laras mara lara pintra anglam lami parantu mamengti lambro Sumarmani rongrenu Sumarmani rongrenu duh Mas Mira kanggo sumo ambuka gandaning sekar ing jagat yu Bathara Wasiksaning yer putraku Jayaksena kalon ana timbalan kang dawuh Kanjeng Rama Dewaji nimbali piswanipun keng putra pun Jayaksena. Apa kanthi karaharjan anggendra marak ana karsaku nggih Jayaksena? Kalon nuwun inggih boten wonten pambengan setunggal menapa-menapa sowan wonten ngarsa paduka Rama Dewaji. Boten langkung bekti kula katur wonten ngarsa paduka Rama Dewaji. Ya nggih wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Bapa wae tampanana nggih. Kawula non sampun kula tampi tangan kekalih mugi dados jimat paripih paripurna paring pangestu saking Kanjeng Rama Dewaji. Anak unggih Jayaksena kawula nuwun timbalan Kanjeng Rama. Apa ngerti dene jeneng Srasun timbali marak ana karsaku nggih. Kawula non sak glugutipun kolang kaling pinara sastra kula mboten mangertos dene menapa nimbali piswanipun kang putra pun Jayaksena Rama. Ah ngene iki. Wah. Dina samangka kraton Giribraja yen ngono Magoda bakal nganakake sesaji ludra kunjuk marang Hyang Kalaludra. Ing kono kudu ditumbali bekakak manungsa. Ning ora sak dengah manungsa bisa kanggo tumbal ning kudu ratu cacahe 100 negara. Kalau non nuwun ngestakaken dawuh. Iki dadi bungaing atiku wis ana 97 ratu iku mau nggih. Kurang telu
sing sun piji bedah negara telu mau yaiku Hamsa karo Diwaka. Sing bakal dibedah yaiku siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Nanging nganti saiki nganti dina iki ora ana kabare Hamsa karo Diwaka kuwi ya. Ning wah dina saiki wis ari kalunggan iki atiku melang-melang kaya ninggal bayi ana sak pinggire jurang ninggal rondo ning omah yoga. Wah ana impen kang bakal ndak wedar mbok menawa jeneng sira anakku Jayaksena bisa mangerteni apa kang werdi sinandi ananing pasupenan iki pinggir. Kawula nuwun inggih dene paduka Rama Prabu nyupena menapa. Ha mangkene iki. Saka pangrasaku negara Giribraja kuwi ketaman banjir bandhang. Ringin sakembaran alun-alun ketrajang kentir kendang kapracondang nggih. Kuwi minangka sasmita apa? Wah nika mengaten Rama. Nai paduka kepareng dahar atur ingkang putra pun Jayaksena bilih banjir bandhang menika minangka sadhengipun mengsah ingkang badhe bedah negari Giribraja menika Rama. Wah kemeruh bocah wingi kok kemeruh kaya dukun apa sing gondang kuwi kabeh-kabeh didek kaya ngerti-ngerti yo. Nai paduka kersa dahar atur kula Rama mugi anggenipun kepareng badhe ngawontenaken sesaji ludra kala wau dipun wurungaken kemawon Rama. Piye? Lir Kartika banjir esuk sumilak wadana kengis pengaset kining kusuma mangun waluyeng negeri kaitan timen ngrebda kapadane ingsih dereng dangung genyo imbal wacana Sang Prabu Jarasandha miwah putra pun Jayaksena kawis tinggal praptanipun si emban kagyat kang samya siwa kok. Tias mung winanguning manung sunging nala mung sek kewala emban ora sun timbali kowe munggah ning pendopo gawe kaget ing ati ana apa mban kalau non pamit pasang Kalimantabik mugi tinebena ila duni yang kulak sarik kula ingkang sowan sinuwun ya ana apa bilih kuwon kalingono wonten Taman Kaputren nika wonten tamu ingkang boten kula tepang wonten Duratmaka nanging elokipun Duratmaka wau ngagem busana ingkang sarwi kabrahmanan. Ya mbok menawa iki sing bakal madhangake lelakon ana ing Giribraja. Ya semingkira bakal sun papake.